alhamdulillah aku tekan kene ngibur karo masyarakat desa. Aduh banget. Ora enek desa kok aduh. Lah piye wong saka Pati hubung-hubungan kaya bengkung. Malah kuburan darane pariwisata ngono nek kono. Jujur. Banget ya superem. Ora anakku. Nek padang-padang siti kaya kalau pariwisata, Pak. Ngono. Pak apik, Pak, sesuk moro rene, Pak. Bareng mengko kuburan. Ana pariwisata kok kuburan. Sing bangeten yo ora anakem. Sapa? Bangeten yo sing di omah. Heeh. Lho nyerlok nek yo pas kuburan ngono kuwi lho jajal lah. Yo kebangetan Pak Badi ku. Lha iya. Wong jenenge ngertine wonge gak tau ngerti. Heeh. Lha aku tekan kono aku lha lho ngono kok. Wah nek iki Wah aku tekan kene kayak mangan ta ora. aku nek mangan gak apa-apa. Piye? Bahaya nek iki. Bayar piye? Kira-kira jelas ta ora? Lho jelas Pak Badi. Iki mono kancane wakil bupati Jepara. Waduh kono lho. Mantane lho. Waduh. Ora trimo wakil bupati yo gumun. Wong aku dadi bupati ora gumun kok. Bupati ku kepenak lho. Olah kepenak apa gak penak aku wis tak selehno bupati aku. Lah kowe dadi apa? Dadi saiki dadi wong biasa dadi dagelan mau aku dadi bupati. Sebabe? Lah sebabe bupati ketoprak. Nesu. Wong kok nesu. Iku jenenge lah bupati ketoprak ya bupati biasa. Lho kuwi jenenge apa? Kowe jajal ya bupati. Ning aku mau mbok dadi bupati. Lah kene. Ya bupati ketoprak ya mau. Lah dadi apa? Bupati sing tenanan aku ya mau. Lho wong bupati. Bupati pirang tahun? 5 tahun. 5 tahun. Enak dagelan. Oh dagelan sak modare kok. Ora ana perda wis ora kakan pikiran. Wong sok ben nak mati muga swarga. Alah ora nek dagelan besok nek mati yo neraka. Ora lho malah seneng aku. Lho nek seneng. Aku neraka karo swarga tak pilih neraka. Penak swarga. Pancen iso aku penak swarga. Lho swarga ki hawane adem. Lho kasur babut garing ngenggoni, widodari sing nunggoni. Apa wae dicepaki. Wong jenenge ora tau nyambut gawe wong keset lho. Lho lek keset. Njaluk brandingan dicepaki ora nyambut gawe. Enak nek neraka. Ora penak. Neraka awur PK. Harus brandingan. Kowe iku aja sembrono kowe iku. Kok teko PK barang iki lho. PK iku pemain ketoprak gobloke lho. Tak kira nek sing PK sing ha ihu. Iku kancane iki lho. Sakno enak nek neraka. Nek neraka ku nek kon neraka ku hawane apa? Panas. Panas ah? Panas. Wah aku udut ora sanggawa korek. Lah nek ora nggo korek. Angger putuk. Wis muni dhewe kok panas. Iya. Usaha aku nek kono. Lu usaha apa? Dodol es ah. Dodol es. Neraka hawane apa? Panas. Lah iya tak dodoli es ale. Lah to gawe nganggo apa? Nganggo kolkis. Nganggo kulkas. Kasare kulkis. Nganggo kulkas. Lah kulkas ya mbok setrumno ning ndi? Lho kowe kok gumun kok wedi ku piye? Lah kuburan karo omahku ku pepetan. Heeh. Aku WA bojoku ah. Enek wong mati WA iki. Tak kon kei stop kontak. Heeh. Terus mati urip apa ku? Dor. Hah? Neraka. Swarga. Iku ora iso mbok jaluk. Karek perbuatanmu ning donya iki piye? Wis ana dionan-onane kulo nafsi ndekhotul maut. Ora mudeng kowe. Ora mudeng ngenyek wong ora mudeng iki lho. Kulo nafsi ndekhotul maut iku apa? Aku mbok ora mudeng. Apa jajal? Tetep mudeng. Apa? Sekali merdeka tetap merdeka. Matamu no. Kulo nafsi ndekhotul maut. Menungso ning alam donya iku bakal mati. Nek ora percaya, anakmu sing cilik untalikul glondongan lak mati. Ora sah anakku. Bojomu lho untali ae. Ora iso mati. Desa kene Pak sing duwe gawe utamu undangane kabeh ora iso mati. Ora enek menungso ning alam donya, wong gelem urip tetep gelem kudu gelem mati. Maune. Lah saiki wong kene ora iso mati. Iku penyanyi-penyanyi sindene kabeh tukang son ora iso mati. Iso mati. Ora iso mati. Wong iki tetep mati. Gak iso. Lah sebabe apa? Lah KTP-ne seumur hidup kok. Iya. Iya. KTP-ne seumur hidup. Ning KTP. KTP seumur hidup sing seneng wong wedok. Lah yo padha ae wong lanang yo iya. Gak sing seneng wong wedok tok. Lah kok iso wong wedok? Nggo njipuk Bang Mekar. Wong sing ning ngisor kuwi guyune banter. Ketara bar mek nek kuwi ya. Wong njipuk Bang Mekar iku ora perkara wong keset. Dinggo usaha. Apa nek sok ben neh iki taun guri. Heeh. Dianakno apa koperasi merah putih. Merah putih. Oh, merah berani putih suci. Suci. Ono saiki ono HMBG apa?
NBG. NBG. Omongane wong pinter. NBG. Nah, iku ana. Heeh, wong sakno menungsa ku aja kalah karo manuk. Ora iso wong menungsa iki tetep manuk tetep kalah karo menungsa. Ora iso takoke Pak Badi. Lho, rek kok Manuk is duwe agama. Ora enek. Menungsa ana sing duwe agama, ana sing duwe agama. Ora enek manuk kok duwe agama iku. Lho, manuk iku agamane loro. Lho, lah kok loro? Islam karo Kristen. Lah nek Kristen? Manuk gereja. Iya ya. Manuk gereja. Lah nek manuk Islam? Islam manuk emprit. Emprit rek. Emprit kaji. Iya. Manuk emprit munggah kaji kok kowe ora munggah kaji. Kowe tak dongak-dongakno. Heeh. Kowe karo Pak Cokro tak dongak-dongakno. Iya. Tahun guri dadi haji. Haji mabrur. Enggak. Haji apa? Hajingan. Bajingan iku tek ketek. Lha ngono ora diketek. Lah kowe enggak aduh nek iki lara tenan tel. Pancel tel. Lah kowe Omongam jorok. lho nek jorok iki lho lah wong rebok keruwak. Sing Bocah wis mambu lemah ngono mlepuk. lembu meneh apa? Mati. Sampai mati. Ora iso. Apa? Wong mati ku tergantung sing ngecet lombok. Oh. Ora mudeng wae sing ngecet lombok ngarep Kowe ro sing ngecet lombok sapa ro? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tau tumun Pak Coko ngecet lombok. Kowe saiki roh Pak Gusti Allah. Hah? Kowe nek tak tekok Gusti Allah kowe roh. Alah Gusti Roh Allah. jajal Gusti Allah. Alah. Gak Lah yo Gusti Allah ora roh kok wani omong. kowe roh. Roh omonge Pak aku Piye? ning dhuwur lemari. Gusti Allah manggone dhuwur lemari omonge Bapak. Lho kowe ketoke ngomong ngamuk tronyor-tronyor jak ape ra ono. Lah kok tronyor-tronyor? Ape ra ono cak iki ketoke. Lho. Heeh. Ora Apa nusul belong ketoke kowe iki? Ora apa-apa. Lah ono Gusti Allah nek dhuwur lemari ku. Omonge Bapak iki Gusti Allah ning dhuwur lemari. Heeh. Lah Bapak kan ape kajatan sore-sore goleki ketune uga enek. Ya ndelalah ning dhuwur lemari. Ya Allah Gusti jebule ning kene lho. Gusti Allah ra ning dhuwur lemari. Iku sambat. Sambat. Gusti Allah kok kopokan iki kok. Iku sambat. Ya Allah, iku ora ora ya Allah nek dhuwur lemari ora. Nek jute bapak ngene, ya Allah Gusti jebule ning kene ngono ya. Iku sambat ngomong wong ora ngerti bareng wis ngerti. Ya Allah jebule nek kene iku jenenge sambat ora Gusti Allah nek dhuwur. Tak kira nek Gusti Allah ki ning dhuwur lemari. Matamu ngono. Lho mematak-matakno wong. Lah kowe tak takoni. Apa? Kowe ngerti manuk? Ngerti ya? Manuk apa sing betah nek banyu? Prit, Salah. tekuku. Salah. Manuk apa sing betane banyu? Manuke wong Daud. Iya. Manuke wong Daud. Duh takok ya. Iki lho ngono kok mbadok. Ora mbadok kemil. Sedina ungkum terus ya. Ora manuke wong Daud. Padha wae tak bedhe. Manuk apa sing ora iso modot? Manuk Ngenyek. ora iso. Wah, ngenyek lho. Sinden. Apa? Iki manuke ora iso modot. Iso ora percaya yo. Ora iso, 4 tahun ora duwe bojo. Aja teko kuwi kok. Aku malah kudu guyu. Kowe kudu guyu aku malah kudu ngentut. Aduh. Pak Cakro, iki golekno rondo kene. Patang tahun ora duwe bojo kok kuat. Lho lapor ora kuat. Wong paling penak ora di bojo. Alah, Apa ning ndi ora enek sing nyeneni. Aja bojo mbok dol. Wong bojo nek didol, bojoku ora tak dol. Tak kekno kancaku. Mbok sedekah. Sedekah. Kuwi ku lambe bojo nek didol. Bojo dagelan. Heeh. Iku tak pas ketiga. Pas indikenane Nek wayah ndikinane apit bar bodo. Iku bayarane nak sesasi utawa minim nggih 500 juta. Lho kok ditinggal bojo? Lah iya ya kuwi lho sing Marai banget. bojomu bungkuk kok. Nyek ora bungkuk. Apa? Bojoku sopan. Sopane? Ngene terus lho. Sopan. Iku ra sopan bungkuk. Lambe punya wong nek takoni. bungkuk. Bojomu lak bungkuk. Heeh. Nak turu piye? Lho nek turu yo anu atang-atang. Lho dak jadi jomplang. Lho, mengkurep ah? Lho dak malah mbruk kaya gunung. Miring. Lho dak malah kaya kine kecepet. Iya ya. Lah nek saiki nek wong bungkuk turune piye? Merem. Lah kok merem? Lho turu ra merem. Wah, bok iki. Iya ya. Turu. Ora nek turu melek mentolong ngene ge enek ya. Ora ono. Lambe mek tuwapuki sisan malah kowe kok. Sakno nyambut gawe iku sing rukun. Rukun. Kaya pengantin berdua, Heeh. anak wedok karo anak lanang. Lanang. Iku nganggo pedomaku langgeng selamanya. Pedomanem piye? Mo 5. Apa mau limo iku? Mlumah mengkurep modot mlebu metu. Kowe ora saruwet kowe. Ngene tak juwotosi lho. Lho kok jati iso? Enek kok mlumah mengkurep modot mlebu metu. Ha. Saru kowe. Ora ana saru. Lah ki enek modote barang. Sing diarani mlumah. Mlumah.
pengantin wedok kudu semeleh karo sing lanang. Maune nom ndek jen nom ora dibojo, lunga sak lunga ora pamitan ora apa-apa. Berarti Anggo sing rumah wong kanten wedok. Kanten wedok. Lah sing mengkurep. Sing lanang ah. Ya wis suwe ora sambok kandhani lah engko mengkurep dhewe wong e. Ya mau ngamuk kok ngene. Ya Allah. Lah nek sing wedok wis mlumah, mesti sing lanang ndang cepet-cepet mengkurep. Sing diarani mengkurep. Heeh. Pengantin lanang kudu iso ngrungkepi rumah tanggane. Nggih to? Oh, kudu iso ngrumeti rumah tanggane dhewe. Dhewe nak modot. Lah nek modot iku tugase pengantin wedok. ora usah tugase pengantin wedok. Angger wong wedok wis mlumah tetep modot dhewe dawu. Mlumah iku semeleh mengkurep ngrumeti rumah tanggane. Modot. Lah nek modot tugase pengantin wedok. Kudu iso ngodot-ngodot. nek cuklek. Cuklek dasmu ngono. Lah diotot-otot kok. Diarani ngodot-ngodot rezekine wong lanang. Mlebu karo metu, mlebu sedarane mlebu nyelengi metu kanggo masa depane anak sok mben. Oh. Dungono ya lho, Mbak. Cocote kancil. Lho ngono iki nyocot-nyocotno ndak? Ya apa? Lah apa? Tutukno ora iso. Nek bojone Pak Dadi, Pak Badi. Bojone Pak Badi jos. Lah apa nek jos? Aku mau nek kamar, nggone kamar kono. Ning jero kamar kono. Disuguhi mangan aku. Kowe? Wih, iwak duagen semene gedene. Berarti belek. Wah pinter Pak, bojone sampean pinter. Aku Alhamdulillah. diweki daging semene gedene Pak. Semono kuwi iya. Bareng nak ben peran njaluk tak pangan Pak. Jebule dudu daging Pak. Lah apa? Laos. Menawa Wis ngerti wonge. ngerti apa? Nek usus iki panunen. Sus panune dasmu ngono. Lah piye mbak nek laose? Lah kowe nek trimo laos, lah kowe nek enak neh meng mbak-mbake kalebuke mau. Aku ning mburi ya dikeki mangan. Ana apa? Mangan soto. Wih, enak. Lho kandhane yakin lho, ruasane yakin. Wih, jian. Heeh. Jios tenan kok. Enak. Gak Apa? asin. Aduh ya Allah. Asin ku kanggo kowe nek kanggo masyarakat kene ya ora. Ya sebabnya apa kok uyah kok asin? Lah yen uyah kudu asin. Lho, gak. Uyah legi ora ana. Wis suwe nek ngono kuwi. Lah sebab apa uyah kok asin? Mbok dilat. Lho, Nesu. Kok nesunan. Wis kok kulino. ora sak dilat. Wo mbok dilat kowe ya asin. Lah iya. Asem yo. Lho asem. Wong mulane kok saiki ngene. Sebabe apa lampu iki kok mekan? Padang Oh gak. disekeki setrum. Ya ora. Sebab apa kok mlabu kok mekan. Mata melek. Jajal Iya. mata merem ngene. Picek berarti ya. Nesu. Kowe ketoke kabeh bongko ketoke. Lah aku nek masalah bongko gak apa-apa. Aku ki yo aku gelem-gelem ae. Wong aku kowe iki yo kaya pak aku dhewe. Nek aku mati, nek pas 3 dina ya 3 dinani. Ya mesti. Oh iya, nek 7 dina ya 7 dinani. Lah, Nek 40 gak lah. tapi 40 ya. Ora sah. Aku piye? Aku ndang nusul. Apa? Wong Ngene lho. Cepet. Ayo. Apa? Lho, rumangsa mundu piye aku? Ngejak penyanyi ya. Heeh. Sing ayu ndi? Penyanyi Sing rondo. Hah? Sing rondo kabeh. Ora. Cokro wedan iki cokro. Iya. Oh aku wis tiwas teng-teng kowe muni rondo to, Pak. Oh iki wis dudo 4 tahun. Oh aku wis masuk siap-siap kok. Nasi rasa modot ya perkara dudo 4 tahun. Pak Kancil, Nipun? penyanyiku telu iki rondo kabeh. Mergo bojone ning omah. Sing mbok takokno bengi iki to. Bengi iki rondo kabeh. Kuwi berarti rondo sementara. Nah, iya to. Sing golek sementara iki lho. Ora. Kene iki wong apikan kabeh. Golek milih dhewe. Kene Mbak sapa sembarang dingah? Iku lho, sing ireng lho. Sing ngira. Sing mau mantep lho. Nah, Iya yo. ayo. Bobon iku. Dwi, Iku nang mlaku kok ayo kok. kok tandangi wi. Monggo, Mbak. Cek, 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 Wih, cek. Edian. Lah kandhani kok. Monitori lah. Sidene berbobot kabeh. Lah Iya iya to. lho jujune kok ndek. Tak upamane entuk aku no kok elik. Lah rek elik. Dak kaya lombok temu bang tahu. Lah kok iso? Lomboke aku tahune ndek. Dak tengil-tengil ngono. Mulane wong iki kok. Kuwi. Sopo kuwi? Opoi Susu. Asmanipun simpen. Kula. Asmanipun sinten? Kancil ngono lho. Sing Kok kok iku gobloke lho. sing kok dapurem iku lho sapa kowe kuwi lho salah.
Namanya siapa? Namanya siapa? Bisu iya toh. Iya. Enek wong laki kenapa mbok kenek-kenek no iku. Tak tungokno ali-ali. Oh mikir ora iso kowe iku kok. Iki ya. Menenge tak sikut ra iku lho. Ora sampe melok-melok kowe. Gak. Ora sopan kowe. Piye maksude piye iku mau? Mikir gak sopan piye? Lho maksude piye iku mau? Maksude, Dik, ayo melok aku, tak tumpakno motor. Lah ndelalah dalane blegongan gak urusan doglek ngono. Oh. Ora apa-apa, Nduk. Lah gitu. Duda kok. Duda iku. Oh alah, dudane mergo napa lho? Ora iso modot. Oh, mergo keciliken. Cilik apa? Semono cilik lho. Lho biasane wong nek ngene iki cilik kok. Sambel duliti, Dik. Apa? Orang ngadil nyoh tiliki. Ana tali dipangan rayap. Maksude? Niliki jeke kirap-kirap. Jangkrik. Lah iya nek ora iku. Nyanyi, Ora Dek. ngenyak, Dik. Nggih nyanyi. Heeh. Gumlareng kang. Sahur. Sahur jasmu ngono. Pelok apa slendro iki? Pelok slendro. Pelok slendro. Nenonano. As. Gumlareng kang. Slendro. Engko ben disahur. Lho, raimu ndi? Iki lho, kok ya iso. Kowe iki aja ngawur. Ngisor. Raine iki. Kowe iku rasa ngawur. Lha apa? Enek rai ning kene iku. Ning apik lah gak apa-apa. Gak apa-apa Mbak rai ning kene. Lah nek esuk tangi turu raupe biasane kan kene. Iki gak diraupi langsung ayo raup. Nih. Yo. Oh iya lali aku. Oh, Galeman kepek ketoprak. Iki ngopo ya kok ya gumun aku. Gak. Mbak kok terusno ya, Mbak? Apa iki? Gegarane wong akrami. Tutu bondo, tutu rupa. Among ati pawi tane. Diaceng. Diaceng. Luput ayo. Luput bisa. Ya Allah, suarane ya Allah. Aduh ya Allah. Ayo aku Iki kok nesu lho. Aget-agete wong. Lho aku Ora saking ngono. suwenenge lho. Aku tak takok ya, Mas. Ada apa sih? Sirah iki terbuat dari apa ya? Kowe gak roh. Kowe pengen. Aku kok kudu pengen gemes aku. Nek pengen aja mbok tanda, Mbak. Lah, Lebokno. aku pengen Maksudnya dilebokno sarung. Loro masam lebokno ndi? Luput pisan. kena bisa. Aku ora tau mbojak lah kok cokro. Gak. Yen gampang luwe gampang yen angel Langkung. Edian suarane iki mesti danmu to. Sidane iki.
Bojomu ta iki? Napa? Modal kowe macam pecah jas semua. Rumah samwedi wong bojone cilik ya menang aku no. Apa? Aja ngrusak pagrayune wong. Kowe nek kepengin omah-omah ya golek dhewe. Sing rusak sapa? LI semono. Kowe iki lho ndek mang wis ngentekno akeh kuwi ngono kok. Apa ning gone pungkruk? Pungkruk ning lho karek milih. Gak wani ana bojone. Lho padha wae. Piye? Aku nek mau ya wani. Dadi ngono bojone sakno kok pas aku bawa di ingeti ae. Diselirengno gamelane. Tan kena Lombas harta Asmane sinten wau? Sik Mas. Dwi Damayanti. Hah? Dwi Damayanti. Jenenge Duwi kok demeni. Ya Allah, aduh ya Allah Gusti. Ora ngono aku kok ya miris Kok ngamuk terus piye? Iso ngamuk terus iki piye maksudmu? Jorok. Kowe tekoki nek gak percaya jenenge sapa? Dwi Damarmati. Damayanti. Udak kowe. Lha aku mau muni piye? Bojomu jenenge sapa? Dwi. Engko nek ndek keliru tak petake diase. Gak cil. Dwi Damar Dwi Damayanti. Damayanti. Lah iya Dwi Damayanti. Dadi ati. Ya di-ati. Cocok. Kaya ngopo? Tresno
Campursari Cokro Budaya. Cita musik. Siap jam 2 lagi bar, Pak. Lho iki nek ngomong sak penakme lho. Jam pira? Jam iya jam setengah gak 2. Ya bener ora? Bener. Betul enggak? Bener. Labe kulino nggo ngombe oli ya ngono kuwi. Ngunyune pol. Aku enggak suka itu. Enggak suka ya? Nonenan. Iya 2 ngene 11 kok iya. Sik. Apa? Tukang son. Heeh. Kowe aku nenek kono aja mbok semprot ngene iku. Gino. Kayak demit. Demit kok. Lah demit tak yo ngono kae nek metu ana keluke. Kamu kok tahu sih? Iya. Awake bojomu sithik ngomongane sengak. Gino. Ngarani aku nek demit. Iya ya. Ana demit cilik. Kowe ku ngawur iki uga demit. Apa? Setan. Ora setan. Apa? Saiton. Nonenan nono. Maturun sangat, Mbak. Wes ah. Lah sing nyanyi bojo. Angger kono angger jentat-jentit aku bingung dhewe kok. Bingung kok kowe ora di bojo. Bojo terus kowe. Sing penting Heeh. ndongakno Bapak Badi. Bapak Badi. Bubar nanggap Campursari Sida Rekoso. JK Laras. Aja Joko. Sida Rekoso. JK Laras. Nah, aja cok CK lho ya. Nek CK Cokro. Campursari JK Laras. Bapak Badi sakeluarga diparingi seger waras. Amin. Tamu undangane ya bubar nonton Campursari nyandunga rejeki. Muga-muga wong semene kabeh dadi haji. Mas Kancil, iki bahasamu kaya arep pamitan to iki. Pamitan matamu ngono. Ngene iki ndongakno, kowe digak esuk di paringi karo Bapak Badi. Sedekah. Kowe nek omah sing bayar sapa? Sing bayar iki. Ngene iki kowe matur nuwun ndongakno. Engko tak tongak-tongakno mbok 50 ya. Dagelan kondang Mas Kancil, Pak Badi niki anggota Linmas. Heeh. Anggota apa mau ya? Linmas. Linmas. Wah, anggota Mula telepon. kanca-kanca Linmas dikerahkan semua, ndak ada yang kelewatan. Pak, jenengan temu di Mayong. Tapi kon lah nopo? Ngedos muni ngono. Pak Badi rek ngedos. Kerja nek kono. Pak Badi ning eleke Mbak, elek kowe. Aku tekan kene ndredeg kabeh kok. Perkara dandane temu di Pak. Lho sampean sinten? Aku dingonokno rek. Ana wong nekakno dagelan ora roh wonge. Iku jenenge Pak Badi. Nek alhamdulillah. Kan karo aku telepon-teleponan tok. Wah sing panjer ndek jaman Jepang iki.
Nggih, Pak. Wis suwe. Ana lah 7 tahun, 7 sasi mbok piye? Jeng napa, Pak? Juni tanggal 1. Mokne tanggal 2. Heeh. Tanggal 2 Pak Kancil. Lu malah maju tanggal 1. Tanggal 1. Mau tak telepon neh. Heeh. Pak sida engko bengi Pak aku. Iya. Lah terus piye? Nggih mangke dalu. Heeh. Sirlek Pak. Sirlok Pak. Abapem lah. Aduh kene. Sate. Sate apa? Abap apa sapi teng. Iya meneng bantu ngokop WC kok ora sapi. Moga-moga masyarakat kene dadi haji kabeh Bapak Badi. Amin. Wabeh iki takon dadi Iya. haji. Wah ngantene ya didongakno. Sampe nak anakku, Heeh. nak bojoku wis umroh, Iya. tak jengakno jeneng Islam. Apa? Mutmainah. Enak kok. Ana tegese. Lah tegese apa mutmainah? Mutmainah ngemut barang seorang genah. Kaya to. Mik. Miki sapa? Mikmu. Nak mikmu ra iso ana sing ngemut. Monggo do selawatan nggih. Padha nganggo jilbib. Jilbab. Jilbab nganggone wong gedhe, wong cah cilik sing nganggo jilbib kok. Kowe iki aja ngenyek terus. Nek kena dosi. Dosa. Dosa kuwi nek gedhe wong cilik kok. Kowe nak dosi ora diwake mangan segi. Sego. Sego iku lak berase gedhe, cilik-cilik ya. Kowe engko nek balik ora tak tumpakno montir. Montor. Montor ku nek gedhe wong semene kok. Kowe nak numpak montir ketatap tembi. Tembok. Tembok iku lak dhuwur iki mek semene ya. Oh layak kowe mak jentik. Nyetelek. Monggo nggih do selawatan nggih. Selawatan. Sapa sing gelem ngakeh-ngakeh nggo selawat ganjarane akeh. Amin. Berjamaah. Amin. Nggih mang Pak Badi Pino? tak dongakno. Wis saged ya. Wong kok. Sholatu wassalamu. Yo, Oh, iso ora kowe? Mau nak rene aku. kena. Semprot neh aku. Tenang ae. Iya, wong ancen nek Ceng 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 kakak dosa yo moh yo ngono iki. ceng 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 ceng. Monggo nggih sarang-sarang do selawatan. Jadi mengantisipasi bersama Jika saut-sautan bar Oke. kowe terus aku. Iya, bar kowe. Bar kowe aku. Heeh. Bar aku. Aku. Lah iya, bar kowe. Kowe. Nah iya, bar aku. Aku. Nah iya kowe. Tenan. Suwak nangkem engko malah. Nesu. Sholatu. Lah kowe iso kok ngakon wong. Kowe sik. Aduh. Gel aku rasane. Oh nek pegel pijetno. Yo, Yo nek ndi? yo. Ayo melok. Yo sholatu wa. Yo, salatullah. Sholatu wa salamu wa ya. Salatullah, salamullah. Ala tahu rasulillah. Jangkrik. Cocok. Lho wong nek Sik. apa? Kena. Diamput. Lho ini wangi ya? Sholatu wa salamu wa. Ala toha. Lah iya toha mangan tahu. Lunyu ancen cek. Ngerti tahu? Ngerti ya? Tahu sing paling enak apane? Oh, dilene. Gak. Nek digoreng. Ora. Lah tahu sing paling enak? Tahu sing paling enak iki hurufe U. Lah kok u. Jajal U dibuat genti I doyan kowe. Tai. Emplok dhewe ngono. Sholatu wa salamu wa. Ala toha rasulillah. Ayo. Salatullah. Salamu wa ala Nabi nabi. billah. Ndongakno Pak Badi. Oke. Tuku genteng nggo gawe apa cil?
tuku kentheng nggo gawe omah. Omah gedhi omahe sapa? Omah gedhi omahe Pak Badi. Pak tak dongeng 50 lho. Aja ora usah ngono. Pak, Aja ngisi-ngisi. tak dongeng omahmu gedhi 50 lho. Ya. Sankas. Sankas. Tuku aprenggo gawe apa cil? Tuku prenggo gawe kandang sapi. Sapi gedhi sapine sapa? Sapi gedhe sapine Pak Badi. 50. Iki aja sekat-seket ae. Lho tak dongakno omahe gedhe sapine gedhe. Pak Badi 50 lho ya. Aja lali lho ya. 50 Pak. Pisan kas. Sankas. Tuku kurungan nggo ada apa cil? Tuku kurungan nggo ada manuk. Manuk gedhi manuke sapa? Manuk. Sik. Hop. Apa? Mau aku nek iku. Lah kene. Kowe tuku kuwi marane tuku kurungan. Lah wong enake mau kurungan kok. Liyane kurungan kene. Tuku kurungan nggo Ada apa cil? Tuku kurungan nggo ada manuk. Manuk gedhi manuke sapa? Manuk gedhi aku ora wani. Oh, Aku engko mbadi ora dibayar. Wani. wani ya. Iya. Lho cil, ngendi cil? Matamu suwek nang kene. Kowe tuku suwek. Kowe tak boco lho kowe iku lho. Kowe tuku badi. Sorry Pak, marai ora bawa 50. Badi tuku kowe kuat. Aku yo lali ya. Lah, Ora kira. duwe 50 kok. Ngono udah dikek kok. Ayo. Kowe tuku tuku kentheng mbok nggo apa? Aku urung wani tuku. Kok durung? Lah urung dikek dhuwit Pak Badi. Piye suwek cangkemem? Ya. Kowe tuku 50. 50 ae kowe. Kowe tuku kentheng mbok nggo apa? Tuku kentheng nggo gawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Badi. Wih, iki ngantene. Iya, nganten. Wah, masyaallah. Iki sing putrane Pak Badi nggih. Oh. Padha cilike jebule. Sik, Mbak. Iya. Lho. Kowe aja Pak Badi ora jinak iki ora ndek bojo 4 tahun kok. Iya. Kowe tuku pring mbok nggo apa? Tuku aprenggo kandang sapi. Sapi gedhe sapine sapa? Sapi gedhe sapine Pak Badi. Pak Badi. Pak Badi. Kowe tuku 50. Kowe tuku kurungan nggo ada apa? Tuku kurungan nggo ada manuk. Manuk wedhem manuke sapa? Manuk gedhe kurungane ora sedeng. Kurungane gak sedeng. Mata bosok. Ngono. Lah aku muni ngono Mbak Badi. Ngono ya diamuk wong aku. Manuk Pak Badi. Izin gas. Iki gas kae. Iki mau sing pertama perahu layar. Iki mbak Ica nggih. Vira. Vira Pandu Winata. Lho ngene nggih. Tak omong icil. Nek bojone didarani rondo ra entuk dhek. Kuwi rondo lho ditawak-tawakno. Oh, pengkhianat kowe ya. Ngono iku bojomu jek kanggo. Ora kanggo. Ning aja karo iku. Lah kino. Mbati didol nek. Lambemu. Jadi sayang, saya panggil penyanyi yang sudah tercemar. Terkenal. Sudah terkenal. Mbak. Kusi. Sing ngakon sapa? Hop. Sing ngakon nabohi sapa? Kowe iki iso meneng ta ora kowe, Do? Kemplancang. Yo ateme. Gruwek dasem. Para Ririn, pada kesempatan malam ini grup Campur Sari dari kota Jepara saya mendatangkan penyanyi yang sudah terkenal. Mbak, kamu jenengmu? Ngono kuwi ditekoki. Mbak, engko male mendak ngono. Safira. Safira mak lampir. Gak. Mbak, Safira, jangan tepuk tangan, jangan. Yo ben tepuk tangan ben rame. Nek ditepuk tangane berarti kaya Doro. Iya. Siap. Duh, hansip ya Mas Am. Sedulungkas 17-an. Lho ayo ah, kok saya apa? Sepate gobloke lho. Kepala tuh delongop. Ulo. Yo.
Sofira. Terus jreng. Oh. Kupingem duwokno. Inilah Mbak Sofira. Jreng. Kakek aneh. Arek kowe ngakon jreng. Jreng iku gamelane karo musiknya lha apa cocote lho. Tutuk bareng ngono lho. Duduk bareng. Ayo duduk bareng. Ora kompak blas. Ayo duduk bareng. Inilah Mbak Sofira. Sa. Pitike sapa ngekek-ngekek gamelan iki? Kowe iki aja bingungno wong. Jarine mbok kon bareng iki mung bareng apa dhewe? Ya aja bareng kaya wong apa ngedos ngono. Oh, tutuki sitok-sitok, sopan, sitok-sitok. Siji-siji. Ya. Inilah. Sapa ngene? Safira. Wes ora bayi mbok warai iku. Mbak Safira. Tak iwangi. Lho kok lesunan. Tak iwangi ya. Iya, Pak. Ayo. Apa tak buah kabeh ya. Wong kok lesunan. Masyaallah Gusti Allah, kowe iki setan ngombe tajin menawa kok. Maksud gua. Maksud lo. Lo ku kowe, gua aku. Lah iya, maksud lo. Nganggo irama sing sopan ngono kaya nak metune penyanyi ngono iku lho. Oh, ngono iya. Sing sopan. Ayo sing sopan. Ayo, inilah. Mbak lali jenenge. Mbak Vira. Mbak Safira. Go. Nah, sopan. Sopan. Iki yo campur sari ape bongko menawa. Duh, kowe kok pepo. Arep kok sopan. Iki ra sopan. Aku malah bingung aku. Kowe malah kudu guyu aku kudu ngentut. Maksude sopan ora terus lho sewu. Lah aku jenenge sopan yo ngene ancen. Piye jalukan piye? Nek tak undange. Iki bose lak kowe ya. Iki lho bose linggih. Iki lho bose. Celuk sik ngalah iki ngalah. Nah, bose ngadet. Nah, kene. Iki MC. Iki bose Cil. Panjer MC mau pajar bar subuh. Iki bose kowe. Marai kurang ajar anak buahmu. Potong 50-an yo. Yo, oke? Oke. Wis mbok lunasi. Lo gimana sih? Setelah gua untungmu bosok lho. Balik. Lah wong dikon potong malah wis lunas. Ngene lho. No ngono gobloke lele. Oh, lah. Iki lho delok cangkeme kacil. Yo. Ini lho Mbak Safira, tung tak tung deng no. Nganggo cangkem apa nganggo gamelan? Iki diluruske sik. Aja cocotem lho ya. Nganggo tutuk. Jas. Siap, panggil. Cil. Apa? No. Dasmu ora tak idon malah. Lebih yo. Ini dah. Rungokno sik gamelane, kendange. Tung tak tung deng lagi. No. Iso lah kowe. Iso. Pak Badi, sakit. Ayo Pak, 50 enggak apa-apa Pak. Yang penting 50. Ayo. Inilah. Rungokno sik. Kowe ora mbok rungokno kok keliru nek. Megelno ati budrek tau. Nganggo gamelan. Nak nganggo, Nak ana udut ya diuduti. Meneng. Lho aku MC kok. Kowe ku MC mosok kok kon meneng. Ayo. Inilah Mbak Safira. Sorry Mbak, sorry. Kamu jangan kurang ajar. Aku tidak menjarak Mbak. Masa segitu mau dilebuhin semitu? Jangan Mbak. Itu dong. Ini loh. Kok kene awake cilik. Ini kok.
Mbak Safira, dalamnya Iya. putih Mbak. Saya. Ora Saya. digowo. Iya. Saya sana. Syukur. Sana. Terus sana pung lho. Hah? Isi-isi. Oh ya ampun. Jujur aku beriman. Iman apa? Imam Bonjol. Dalamnya putih. Jambu Timur. Jambu Timur ku Jepara nggih. Jambu Timur. Sampun gadah garwa dereng. Sudah. Sampun Iya. janak pinten? Satu saja. Loro ke? Nggak Buka mau. loro. Aku Gue. monggo Heeh. Bapak Badi Oke. sakeluarga penontonnya tamu undangan dicampingi gunung dijeglekno Mas. Nyak mengi Dalam. Nggih. nyak mengi Oke. nyawang kotang. Lho iki sik gede. Sik Mbak aja sik. Kecil. Aku goblok. Oh sik ah. Heeh. Ben metal loh. Metal kayak biasa ah. Kayak iki lho. Angir. Wah, kok kaya baja hitam aku yakin. Ada. Bengok. Iki ana permintaan. Heeh. Lho ora apa-apa nih. Lah rokoke. Rokoke ya sukun ra masalah. Sukun, sukun. Saya usaha kerja untuk nikah. Sukun yo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Iki piye terus ya? Tunggu ada wong tenan-tenan kok so. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat sapa Pak iki? Tulisanmu ra cethi ya, Pak? Raceto, Satu permintaannya jambu alas. jambu alas. Dua kembang kopi. Sumari weng karya wangi kembange kopi niku to. Lah isa mung kuwi tok. Aku yo mek iku tok. Ya. Matur nuwun saka Bapak. Asmane sinten, Pak? Bapak lanang matamu lho. Sinten? Bapak Sukamat. Sukaman. Heeh. Saka Bapak Sukamat. Sukamat. Sukawat biasa Bu. Sukamat jaluke Alaboh. jambu alas, Mbak. Heeh, jambu Terus alas sing apa caping gunung mengkono iko ya. Siapa? Hah? mengkenek. Siapa? Oga iki. Siapa? Mengkenek yang siapa? Iki kowe. Kintang. Sik. Apa? Apa? Syutingane pateni nggih. Lho, lha apa mbok pateni? Mun karo bojoku ngaco le. Lah apa kok ora sah syutingan dipateni? Lho wong anak sing nyuting dhewe. Iku sik es kok. Wis wis iya. Sampeyan mangke jambu Apa caping gunung. Mengkono rene. Mengkene sik kowe. Lah kene. Nah. Ah, Cek, iki low. kan jake nyanyi caping gununge sampeyan mangke ya. Saya? Iyalah. Oh iya. Pit aja kono mbok om lho ya. Duwe ya. Anakku lanang iku Masa iya toh? seneng bapake seneng anake. Aja semprot tuntun dasem mbok semprot ae. Dang dong. Ini saya di sini apa kembali? Apa Mbak? Saya di sini apa kembali? Ikut aku di rumah aja lah. Enggak Terus mau. bawa lapo? Aku takut. Enggak takut mah, masih kecil kok. Nak melek gede untuk tawon ya. Apanya yang kecil? Hah? Apanya? Kuat badannya kecil. Kalau kamu kan badannya rodok gede. Iya. Ada bahasa Indonesia rodok gede. Kalau cerewet tak idoni ndak. Ada bahasa Indonesia rodok gede. Sampean ndelok sing mriko nggih. Ora jengongo kok delok. Duh, bapake mau di sing njaluk mau. Pak, Pak Sukamat. Sukamat. Pak Sukamat. Monggo. Dados Mas, jambu alas. Salah. Dua.
manis aseme anjur kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku rakakon dadi judune yo sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut durung rondo masih imon-imon buka sithik jor jor kadung tresno nelongso buka sithik ah kula dirubung semut nek rondo aja dirubung jor jor manis rasane oh sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno nelongso rasane ati iki permintaane Bapak Rahmat apa sapa mau diparingi Pak Sukamat wis diparingi iki genten maringi tamu undangan karo bapak-bapak dicap iki gunung ben pikirane adem ayem karo ndongakno pengantin berdua Mbak Dwi karo Mas Riki muga dadi sakinah mawaddah warahmah Amin ya rabbal alamin. monggo Mbak Safira Tunggu. Sik Mbak Rene moh mutung syukur kowe. Gendong kudune njaluk digendong. Wah ora lah. Lah gendong. Gendong modar ale aku le. Lah kok modar? Semono gedene. Iya deh. Aja ngono.
Ketoke gedhe iki asline cilik lho yo. Hah? Ora kecil apa? Ngok-ngok iku. Halo sayang, rene sayang. Mbak. Kowe njaluk di Mbak Safira. njaluk dijem. Pegang. Dijemput. Jemput. Bisa ngono kuwi. Ayo. Bila kamu Iya. Bisa gandeng penyanyi. cokro kepengin. Dalang cokro kepengin. Wih, Kancil bisa gandeng penyanyi deloki lho. Piye? Nak kowe apik. Oh, gak, nah aku apik kowe yo. Jajal kowe kok jajal Apik kowe lah. Ora jajal. Mangko kok. Ayo. Carane wong dadi nyanten tak condrone. Condro. Tak sawong saka kadoan sing wedok kaya Nyonya Cina, sing lanang asune. Asu jubuki matamu ngono. Asu iku apik kok. Asu yo elek. Asu iku apik. Asu elek, asu najis. Najis munggo fafah. Munggo ladoh. Iya. Iku asu kok kanggo kowe nek kanggo Kancil, asu itu singkatan kanggo Mbak sapa? Mbak Safira. Mbak Safira. Asu. Asu, A S U. A. Aku S. selalu U. untukmu. Asu. Aku jadi Asu. gemes deh. Oh, telek deh. Wong barang digoleki aku jadi gemit deh. Sing cawe wedok gemit yo ngono kuwi. Muga-muga engko bengi aku ora ngipi yo. Aku mau nang bengi ngipi petel dasku aku. Aku biasanya gilap-gilap kok. Lah nek kira-kira Nak terus di Dan wong cedake wedok. cawe wedok, aku turu kuwi tone-tonen. Muga-muga kak. Astagfirullahaladzim. oh istighfar. Aduh. Aduh matane. Moga Mbak dicapeni gunung. Aku gemet deh. Sakniki. Kabar bodoh. Sakno mau ana siaran langsung Kena. piala dunia mau lho. Piala apa Suratin apa piala apa mau. Iku ora ketok kene TV kene. Lah nek ora ketok. Lah parabolane digowo. Iku ora parabola iku. Heeh, yo. Moga dijeglekno ya. Yo dijebeng. Ayo 50 nek tak idai. Wes ah. Nah untukmu lho. Heeh. 50. Pak Badi, 50. Aku ngono iku gemes kok. Kemes. Masa gemes sih? Telek sih. Yen memajang Yen memajang amung karo jangan janur kuning. Nah, akethek kakek ane. Kene tenanan dia malah tulung-tulung. kowe nek nabuhi tenanan. Nah. Orang tua ini nesunan ya. Nah, nesunan sampai mati ben umbarno lah. Wong ngomong piye kowe? Orang tua. Saiki wong wedok iku ora perkara canom karo wong tuwa. Udah terus. Angger wong tuwa umure swidak tahun 70 tahun. Sae kandel. Kae Wong kandel. wedok nusul. Lah kowe sak kandel isine apa? Nganu Mas, iki kandel kok. Iki kandel. Iki. Ojo. Ora. Apa kuantel isine bako Lah kuwi. iya bangko. Sing ngomong dhuwit sapa? Yo. Kembang. Lah gaceng. Malah kaya ceblokan di pungkruk. Haang. Gunung. Dah gendung. Gentak gentung lho. Sik anakku pas. Pasno.
pasno. Lah delok delok. Lah. Lho. Aja bokong ale. Lah piye? Lho nek bok. Buri apa nek konak-konak? Nek kok guri malah Lah gendung-gendung. Anjene bajiman kabeh. Wes jogeti dhewe. Aku lan joget yo ora bongkon. Ih, kok nesunan sih? Enggak boleh, nesunan enggak boleh. Ya boleh lah. Enggak boleh, nanti cepat tua loh. Oh ora usah nesu wis tuwa kok. Ketoke suwiti gak penak iya. Wis suwiti gak penak. Cepat tua lho. Bocah iki rupane to. Iya. Nek pati 1003. Wah nek sembene 1003. Guyu wae. Kowe nek guyu nanggep dhewe. Nah, Aku enggak mau sama dia. Aku juga enggak mau. Aku gak sama mau ini apa. aja. Enak ya. Nek karo iki terus piye? Nek kamu enggak mau sama. Enak karo iki. Lah keno. Nah iki dijandalan kok. Untuk bayaran. Nah karo iku alah ngetokne duit. Ini namanya makan baji buta. Kena YouTube lho. Guyu terus. Guyu apa juga? Ana cah wedok wong ayu-ayu nek juguk iki. Kowe aja gurang-guru tak idoni mah. Nah. Gak mau. Ini dilanjut apa Ya enggak ya. Ya dilanjut kok sayang. dilanjut. Aduh, bocah kok ngene ya. Keno. Hah? Keno. Gak piye-piye. Aku jujurnya kok wis di anak telu. Ya keno nek Ora di anak sasak. lho. Lho sasak ki rumangsa apa kok mbok sasak iki kanggo iku. Lho. Hah? Hah? Ya, Anak tah putu. ya putu, ya Dan enak. Loh, ini kan penak. lho. Lah kok penak iku? Penak, Penak piye? penakan. Ben ana kok penakan. Peteng, dhuwur. Iya. Iki putu. Putu. Lek nek weteng mengisor. Ayo. Patakmu. Aduh teman. Ya, patak kamu sendiri. Patakmu lho. Ayo, Pak. Aja guyu. Kok malah kon gendeng malah Aduh. guyu terus. Wah, kurang ajar kowe. Iya. Enak. Apa? Enak ta? Ora. Loh, Ora ana rasane. Ora lah kok ora enek rasane? Oh, Lah kok iso ora enek rasane? lho digamelan tok kok. Iya. Iki tak ngiling Lho. Kesel aku. Enakan makan gaji buta kowe. Enak apa aku? enggak mau. Aku takut. Gak aku jinak kok. Nah, Heeh, iku jarimu gak ana 50. Iku ya tak rokok. Engko kowe rokokku ya. aja rokok gak enak iku. Mbek wedhus sampe. Panas. Oh. Udan. Gono-gono kue kok, Mas. Iya, iya. Saya gak ngene iki lho. Iki lho sik, Mbak. Kowe yang ngundang aku, Pak. Kono-kono kowe kok Mas. Rai wis pirunan ngene kok kok celok emas iki lho. Lah apa? Wong iku ngono. Mbah lho kok Mbah ae. Wah, Dek ngajeni aku kok. Ngajeni yo apik Mbah. Ah, mbah iku aku mbahe piye? Lah timbang emas. Emas ora pantes ngono. Yasin Lho, banyak ngono ya. ngajeni watano Yasin aku bongkok piye.
Apa tak wacana meja? Nduk meja. Yasin kok meja kok. Iku ayat Kursi iku. Yo. Panas udan. Udan panas panas udan aling-aling jengking. Aja jengking. Piye bisa? Aling-aling Capek. Ngono lho Nggak aja suka jengking. kalau gitu nggak suka. Nggak suka. enggak suka. Iya, nggak Aku suka. juga enggak suka. Capek gunung. None dudet ane none no anone none no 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 yo domino di siang pentol bojo loro rebutan konco Wis waru kowe akeh sarune kowe. ya akeh tak watem iki Kowe bu atem. Atem iki piye kowe? Ya atem iki. Apa iki? Iki atem itu. Ya atem iki. belum Iki lembe. oh iya Ngono beneran kowe tak atem kono. domino di siang pentol Ya, terus? bojo loro rebutan konci Kunci tak kira kunci. yo pikiran ngeres ayo sayang Iya. yo ngamuk aja mbok wori ono kasar kasar banget ya Kasar banget nggak Wong, suka aku. iki kok mbok tatok nafsu Biasanya kan ya ditotokno. nek kowe kenalan api Ya, Pak. kenalan kok aja terus Mbak kenalan nganggo campur sari iso kowe Iso. piye Nek biasanya nek campur sari beda. piye Etukmu nong ngono. tok munong apa Bathukmu sing nonong. terus Epekmu. tak idoni jas semono Apa? pek mudi ku Ceplekmu sing gedhi ngono lha Lho, kok padha ae. rusak iku lho. Apa? botmu Aja tak ngobot. rambutmu sing ireng Apa iki? lumu mbok Apa? panumu mbok Oh, penyanyi beneran di panunan. ayo sayang Ayo, monggo. Natien wedan sarta lanang nginumane inumane banyu aki Aki-aki. bening. iki dilanggamno engko langsung di dangdutno ya ndek jaman berdua tak obeni saiki ana ngendi sing di sakane jago oh mae suwung ayo Disokor ke? eh Disokor no? iya Sokor. matamu aku ngene iku gak suka loh Sekar bisa. iya
Lah. Lo. Zaman berjuang jor kalinan anak lanang yen tak open ning saiki opo lali jarene sing dikadang yen janji neng gunung kaca dongi sego yen mendung tasili capeng gunung ayo saya Sekar bisa lo pisan kan, Dok. Jalukane iki lho, Bapak. Apa, Mbak? Limas. Jalukane sambel duren. Korek. Sambel kemangi. Monggo, dados. Mati kowe. 50, Pak. Pak Badi. Aku ditagih yagane 50 jare. Lapo malah ngomong putune ya. Barang kowe enake kaya ural keket. Enak enake. Mau kaya mengisor ngene. Ayo. Enake. Asik. Waduh, lagi malah ngene. Malah nelek enake. Bocah kok wis bocah ayu. Terus? Luwes. Terus? Gandes. Terus? Nak linggih ngembes. Kowe tak takoki. Ayo. Apa? Wong loro angger iso bayaranku pek. Bedane apa karo Pak Hansip? Bedane Hansip karo pembalut wanita. Ora iso. Bedane Pak Hansip karo pembalut wanita. Nak Hansip iku jenenge disiplin.
Disiplin. Lah nek pembalut wanita. Diselipin. Iku mbokmu sing pengen mati ku lho. Ayo sayang. Jangan asal Kecut sambel kemari. blusuk toh janjane? Hah? Si ape blusuk? Enggak. Oh, enggak. Aku beriman oleh. Oh, beriman. Padahal pamane gelem yo ora apa-apa loh. Dianggap rezeki. Aja guyu ya kowe. Lah terus nek aku gak guyu mosok nangis. Nek guyu terus langsung. Heh? Nek pengen kowe. Kowe ndek bojo dhewe ku pengen. Opo? Jangan asal nyambut gawe.
nyanyi. Nyanyi yuk, koteng-koteng melayu. Wonge gedene ngono nak omong kok cilik ya. Monggo Bapak MC mriki, Pak. Iki, Pak Cokri. Pak Cokro. Cokro iya, omong Pak Cokri. Ya, Mas Kancil, gimana Mas? Apitan aku kok ora mbok. Nomornya sampean ini kebetulan hilang, Pak. Wah, elek. Kebetulan hilang lagi mau aku njaluk Pak Badi. Diparingi nomornya jenengan. Bar tak telepon. Gimana, Pak? Halo perahu layar. Perahu layar kok yo piye gitu. Kangen Sing sementara. kejeng padha rata. Iya, siap. Kula tak sampun diteruske karo campur sari. Sampean arep nyeramoi daya. Nggih, Luar kula tak. biasa. Nggih. Orang pintar minum tolak angin, gitu. Telung yuto kok sedilu. Dulu untukmu. Ya Mas Kancil, saya juga nanti wayuh Pak. Saya juga sedekah bumi Sinanggul kan dalangnya dua itu. Nanti saya setelah jam 1 ke sana. Oh, anu dalang jenengan. Iya. Yang putih. Ya rahasia dong. Hah? Rahasia. Berbanding kok susu. Piye, nusul melu? Gak. Ora. Dagelan iso wayuh, MC juga bisa wayuh toh. Oke. Gitu. Nggih, ngoten matur nuwun sanget. Antum donga puji Mas Matur Kancil sanget nggih. dengan Monggo, Mbak. Mas Kancil dengan Kancil Joyo ya ketoprak sampean toh. Nggih. Nah, sukses selalu luar biasa. Tanggal 17 Agustus Kancil Joyo diundang wonten Jambi, Jambi, Sumatera. Sumatera. Ikut. Wonten apa? Muara Bungu. Oh, Muara Bungu. Nggih. Hati-hati kalau ketoprak di sana. Wonten apa? Banyak kancilnya. Matam suwek. Ora ngono. Coba. Pedok kancane itu. Muga-muga campur sari iki langgeng selamanya. Amin. Siap. Mbak, ya sapa ngerti wong rezekiku ora kenyono-nyono. Ya, siap. Monggo nggih. Nggih. Ampun. Tuk Oke. tuk. Matur sembah nuwun. Duh mati ra iso kowe. Biar. Lele ra toto ngono kok milik payu lele. Lah piye? Tuk meneng ae jegideg. Siap. Monggo, Pak. ayo Mas Kancil. disepoti mawon. Disepoti Mas. Tak tuh. None. Hei. Ora ana medune dagelan kok barongan ku ora ana. Wingi nyek wong. Medun disepoti. Ayo Mas Kancil dengan kondurnya Mas Kancil diaturi kehormatan Mas. Yo. Monggo. Yo. Monggo sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Sukses selalu untuk Mas Kancil. Woi. Kok kebo gira yo piye? Lho aku iki apa temu nganten ya piye? Sepet kaya mau lho. Yo. Mas. Monggo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aku pegel atiku dhewe aku. Iku wong ngirim wong modar. OTW matamu ngono. Piye piye jalukmu piye to, Cil? Kowe anggere ra isone bojomu tak gowo lho. Tak jak nyanyi ngene. Lho, wis. Malah seneng dadi cita-cita. Seneng kowe. Gua kok motor aku arek. Ayo. Cepet. Ora riot matamu ngono. Yo, sembarang. Pas sore ora. Kari modenu angel ora jamak. Astagfirullahaladzim. Luar biasa Mas Kancil, bisa kawan-kawan ya sukses selalu untuk panjenengan. Agenipun tansah nglanggengake budaya Jawa, budaya ketoprak dengan Kancil.